kalau medalkan dan kemauan kaulah atas nami wakil sakit juga. Namun saged matur nuwun sangat atas rawuh pangarsan sekaligus nuwun agungipun pangapunten yen menawi wonten kalih kemawon ingkang boten ngocapi dhateng ati pamanapan nasami kawula atas nami wakil nuwun agungipun pangapunten. Rawuh sedaya kawula muliaken mugi-mugi papuntenipun ati kula biyantun mugi punika dadosaken kula panjenengan sami semangat taat dhateng Allah Subhanahu wa taala lan saha ninggalaken laranganipun Allah Subhanahu wa taala ingkang akhiripun dipun remeni Allah Subhanahu wa taala ingkang dorinipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma para rawuh ingkang kawula mulyakaken kawula atas nami wakil Abdul Mujib adi kula niku manungsa biasa tentu gadah kesalahan. Yen menawi wonten kesalahan napa mawon kawula atas nami wakil kula nyuwun agungipun pangapunten. Kangge Bapak niki ngapunten nggih. Kesalahanipun adik kula Ki Abdul Mujib sedaya jenengan kepunten. Yen menawi wonten hubungan utang piutang menawi yang baik iku nggih nate napa elek-elek mboten bakul mboten teng pasar tapi ekstrimipun nggih teng pasar. Yen menawi wonten hubungan napa